troke ngono marah ya kacau. Wah Pak Parjai meden-meden. Mun ana tontonan flora dan fauna ku iya. Jograk. Apa Bando? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara. Nah, Kowe tresno temenan karo aku. Wah. Iya. Tresno temenan. Yen meng Dara. apa Mbak? Lah Dara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresno temenan karo aku, Bang. Lek sapa? ya Allah, ya Allah. Lek sapa? Jonggrang kok lik. Lek sapa? Lek kowe tresna mbek Kairo, yo. Nah, miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Cek. Aja kulino. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Heeh. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan Oh, nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Dusun Wukir Sari. Mukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara wau, niki wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lambe pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Hmm? Mila, saestu? Oh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih, dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih, Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih Antil. sugeng dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh. Saka Walah. dalem. Oh,
Ha iya mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Kiswan ki ya. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirine kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking Lah pengin-pengine niku terus sing buyub jenenge rukun lho lintang Om kae. namine Om. Piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe mbiyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Kiswan Iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih, didoakan nggih, Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sik, nggih. tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, Oh, saking Bu lah Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya ya Mas Gading. Nah. Kusik-kusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benake jari dhisik. Walah, Mbak, jarine napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benake gendeng. Ora usah tolah-tolah kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya, Wah, deket iya. ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Lah ya, statue iki piye to iki Ah, Mas? iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Oh, piye iya. to iki? Ngono. Bus cangkeme ora. Oh,
Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, ya kan? tadi malam Ayo kok capek iki etok-etoke kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa tuh, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Terusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku biyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan kudu. kenapa niki, Om? Kenapa? Sulapan. Oh. Kon Nembang Mas nembang, kon Gading. bawa idam sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh, Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Heeh. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono, Pak. Mengko bar limbuhan tenang wae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Nah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya nek seneng pomo kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih, bawa ya. mah nggak akan mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikan nih ngono kowe. Idam Sari apa to? Idam Sari Ndawah Statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagune sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mung kesuwane lewat. Iya. Status itu tak garap selindro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok mbak to nyeluk mbok Dek, Dek. Dek. Lah iya toh, tapi Keterucut, ngeten niku lek teng WA benten malih lho Pak Danan. Dek lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi, Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya tang, kowe Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, iya. dereng santai. Durung suntik. Terna santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo tang, akhire kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Doa bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Jani Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ini wong nandang asmara. Ayo. Menose to, Pak? Wah. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah ten apa? Takon golek kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta
ditanggapi, nek ngono kuwi Lintang ditanggapi apa tenan cah ayu. Apa tenan cah ayu? Nah, Inggih Kang Mas. Nah, ngono lho. Saestu kula tresno kaliyan panjenengan. Iya. kok ming otak ki ya. Lah. Burung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Duh dewa Jamata was sono mring Mami. Wah, iso enak. Ayo iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku jalan-jalan ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih. su. Mah do nanti ku ki. Iya toh. Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki netepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan. Ya. Jejer madu Terus ke prene, Mas, Mas. terus ke Mas, terus Oh, ke iya, Mas, iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung nganu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati iso malang neng telak malah. Nyantol ya, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat tara ing pepetri. Bintak iki, Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya, Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Hai. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung ya Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Yuk. Apa masaira masadar melati aku kumbangi bangsari. Apa masaira margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintang
Ngidam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Iya. Ngidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai hati serasi ya nak. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Padalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun gending kasih. kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacet ki nak. Nano. Nalika dirai atiku lama-lama sirawa bagus nanti mati lintangi mengaku. Pun Om. Nggih, pamundutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Panggil ki wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku moga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho. Iya no. Kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki ngono nek
ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki cok embuh karang. Panjenengan mengki kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sik endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku wis melu sampeyan ya. Ha iya. Nah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo? ya wis manembah ora macem. Oh. Ha iya, wis ora werna-wernamu wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo kuwi? Lah kok ngoten? Ayo kusuk. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan. Wah iya. Nggih. Ora. Nah, ya, apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya, Mas. iya, tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Nah, iki di Kok pertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki. Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu weh. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rotok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, kadang nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk tak mau. terke sowan Gusti Oh, oke. Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo Kowe iki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing Rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, antil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika. Bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat becara aduh wiragani sinawangetan ambosani
bab eksis. Eksis. Semangat sing ngerebab. Semangat. Ya semangat Nggih, wong. Dahar niku wau. Semangat turane akeh dhewe. Kene balekke satuse. Ya. Lho kowe jaluk dia to Adil bisa. lho. Wo pancen. Nyaut e. Ya ora apa-apa. Ngono kuwi dep-dep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lalo. Pacane sarwa asri jeroban tenaku tansah Nuwun para miyarsa, dalu menika pasugatan Ketoprak Mataram disusun saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ing nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kaihu. Dene Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawugih. Semoga sugeng midhangetaken. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, aku capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye bedah? Hah? Sing bedah Jangan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, Bagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, meng ngono kuwi ya. Nih njuk nih, meng ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku iki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung sidane? Durung. Durung Wis, toh, wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan, Mas. Oh iya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki, Oh ya Mas. gondrak, gondrak. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi.
tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula mban. Mban ewang ngono aku mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo, njaluk tulung karo mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Mbak. Mesakne lek ngano. Iya, kok cape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku Baleni ya. meneh Mbak, kowe iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung. Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten purun. Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik yo, iki, kena dinggo. Yo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Sumingkir. Kaidit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, Ya, nggih Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara putri pripun Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung untuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mban, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mban? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parsai mboten-mboten. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara? Nah, Kowe tresna temenan karo aku? Wah. Iya. Tresno temenanan. Ndara, Yen meng Ndara. apa, Mban? Lah, Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mban. Heeh. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mban. Nggih. Ya wis.
Lek kowe tresno temenan karo aku, Ban. Sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lek kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresno karo aku. Iya, kok piye? Kowe njaluk bebono apa? Aku njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Aku anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi cacahe 1000, Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa pan. Panjenengan ingkang apa mau? Kan mau? Aku njaluk bebono, Ban. Karena mau panjenenge Bandung boten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara. Piye iki, Ban? Selak esuk iki kok, Ban. Kene gek dibugah wae Ndara. Piye iki, Ban? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo. digugah. Ayo nanti iki pitik. Kejak kosong Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya tengok Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng. Diitung meneh. 1 Ilustrasi. 200 200 400 sangang kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun patung. para pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patunge nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten saged patung kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Eh, Tak gawane mulih. mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kikik ngeranjuk muni ke. Kok sik nganggo remote. Iya, diremat. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. patung Jonggrang
Nah, kuwi nembang. Loh. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Ayo, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Kon semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, mila ta Om. Ayo. Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Rara Jonggrang. Lagune judulnya Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas.